Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amal bakti. Kawula nuwun wonten ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Minangka pandam panduming pawara kawula dasih ingkang saduhu luhuring budi. Para sarjana sujana sujana ning budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang saduhu bagya mulya. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci. Wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang saduhu luhuring budi. Para Mudha taruna albet praja ingkang saduhu kula banggaaken lan sedaya para tamu kakung mewah putri ingkang pantes kalamonta sinudarsana ing budi. Sewu lepat mugi diagunging pangaksami para tamu. Hambuk bilih nedeng-nedengipun dika sami-sami lenggah sekeca. Pepak sinaraja ewa semanten jasad kawula kumawantun miyak wonten ing madyaning pahargyan. Labet mastuti dawuh saking sang pamangku gati nggih panjenenganipun Bapa Suripta sekalian Ibu Slamet. Kinen ngaturaken monggo urut reroncaning adicara pahargyan pamboyonging putra temanten Sarimbit. Nggih pun Bagus Jawari ingkang sampun sembada jatukrami kalian Roro Ayu Sulistyawati Okta Anggraini. Putra putri saking panjenenganipun Bapak Supardi almarhum, Ibu Uripah ing laladan Plelen Bong RT Sekawang RW kalih Grising laladan Batang. Anamung saderengipun kawula nglajengaken atur langkung rumiyin monggo kula dherekaken kalian pribadi kula. Tansah ngujukaken rasa puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung karana rahmat saha barokahipun ingkang rumentah dumateng kula dalah panjenengan sami. Saengga paregyan ing kalodhangan siangaripun punika wiwit purwa madya lan usana tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Wonten asanipun para tamu sidhahan ing satu kehormatan parandene atur ingkang sepisan nggih pambuka kajengaken adicara ingkang angka kalih serah tinampining putra temanten Sarimbit. Atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun Ibu Uripah ing mangke badhe kasarira panjenenganipun Bapa Halimin. Parandene atur panampi saking panjenenganipun Bapa Suripta sekalian Ibu Slamet. Kasarira panjenenganipun Bapa Juwanto. Kasumbul setunggal panjenengan Bapa Marjita ingkang angka kalih panjenenganipun Bapa Darul Waloyo. Adicara kalajengipun ing mangke dipun wonten adicara adat ingkang winastanan sungkeman ingkang dipun pratitisaken Ibu Juru Sumbaga saking Sanggarias Karangduren. Adicara candhakipun nggih ambalan pambagya harja saking panjenenganipun Bapa Suripta sekalian Ibu kunjuk wonten ngarsaning para tamu ing mangke badhe kasarira panjenenganipun Bapa Joko Triwijiyanto pinangka songsong agung ing Kalurahan Tlawong. Jumenengipun jinajaran setunggal panjenenganipun Bapa Jakir ingkang angka kalih panjenenganipun Bapa Triyana.
Adicara kalajenganipun nggih ingkang winastanan adicara tumplak punjen utawi sebaran udik-udik ngaten. Ing mangke kapratitosaken Ibu Slamet. Pratandha paripurnaning pahargyan ing mangke hambuk bilih putra temanten Sarimbit Rama Dalaibu sampun kepareng jumeneng wonten sakngajengipun wiwara pawiwahan. Sapara kakang katering anggenipun caos pasugatan sampun waradin. Adicara candhaipun nggih panutup. Wonten asanipun para tamu kakung miwah putri ing sadurungaken mekaten kanthi ringkesan. Atur pahargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapak Suripto sekalian Ibu Slamet sampun kula aturaken ing menika para tamu kasuwun lenggah kanthi sekeca kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi sak paripurnaning pahargyan ing siang hari punika. Nuwun.